Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ke live streaming Gus Tajib Official Jen live streaming Jos kui Torio Sip kui net live streaming Jen Jos kui. Live streaming hari ini disponsori mulai Torio Sip kui net live streaming bersama Gus Tajib channel. Sing hadir mana aja? Kalimantan hadir, Banjarbaru hadir, Sulawesi hadir, Sulawesi Selatan hadir, Medan hadir, Hongkong hadir. Pokoknya hadir Gus. Terus nek dadi Gus ki ya penak, bayarane penak ngono lho, guys. Ya live streaming bersama Gus Tajib channel. Live streaming disponsori oleh Henny Mebel Timur Jembatan Segoroyoso dan Paseban Bantul Desaku Anyar. Pokoknya nek live streaming bersama Gus Tajib channel ki ya sip. Bayaran tor ya sip kuwi. Pak ditangin terus delok iki. Live streaming bersama Gus Tajib channel. Sosial media lagi ndelok bal chicken. Moga-moga yang dukung menang. Amin. Kalau nek live streaming Gus bersama Gus Tajib kuwi ya sip kuwi bayaran. Ya kaya mlebu TV apian. Nek Gus ya etok santri nek ya pengajian ki majelisan sip kuwi. Ton nek live streaming bayaran ton ya happy dan menyenangkan live streaming bersama Gus Tajib Official. Kalau live hari ini kan ya sip kuwi lho. Monggo delok bal chicken de. Terus ya iso Azahir ning ngendi kuwi Megiri sanding ku Geblasok. Tahu Geblasok je. Ten Karang Talon. Terus nek live streaming ki ya sing penting ya si kuwi delok seluruh Indonesia. Bahkan seluruh Malaysia. Pokoknya dari Brunei Darussalam. Ya live ki ya nek dadi Gus ki ya tekan ngendi-ngendi. Wawancara TV aja grogi maksudnya. Kalau nek live karo Gus Tajib ki ya sip kuwi. Bayarane sip. Sing penting dari Blitar hadir Gus. Oke siap. Paling Gus Idam lagi live streaming rutinan. Insyaallah nek didit iso rono guys. Nek didit nek ora kalau live streaming bersama Gus Tajib ki ya sip kuwi. Bayarane akeh. Tor ya sip kuwi. Nek live ki ya sip kuwi. Live karo Gus Tajib sosial media channel saya ono iklan. Nek live streaming sip kuwi. Di sponsor apa ngono. Tor nek live karo Gus Tajib ya sip kuwi lho guys. Ya kaya TV internasional, kaya SCTV Indonesia. Kaya Neta GTV, JTV Surabaya. Sandinge ning Umi Laila. Ya kaya Abah Hanja kuwi lho, live streaming.
Live Gus, nggih live. Termasuk ho. Sialke di channel YouTube Gus Najib. Jangan lupa tombol like, comment, and share kuwi lho, guys. Tor ya nyeni kuwi lho pengajian sisuk. Kan ning nggone Soimah menyang. Kuwi mangkate jam 2:30. Bar kuwi ning Paseban. Ha kok ning Paseban, Gus? Ayo mangkate ya jam 1:30. Tekan kono jam nganu. Yo jam 3 aman. Jam ning yo pas ning gone Soimah iki ora nganu golek cewek ayu. Ke sip kuwi lho, guys. Le jejer 6 jam. Omonge nganu kulon ngono namplake ya sip kuwi bayaran. Pokoke sip kuwi nek live streaming Gus Najib. Dukung channel ini guys biar besok beli rumah di Paseban Bantul Barat. Tor ya sisok teko sate gede brewok nek ndek duit. Oke, ya termasuk ho. Tor nek live karo Gus Najib ki ya sip kuwi. Live Gus, nggih live. Pokoknya live streaming harus sah. Nyeni pokoknya disiarkan langsung dari channel YouTube Gus Najib Official. Ya nek sponsor iki oke, skin card ono. Pokoknya ono kuwi nek live streaming. Ya las sah nek tembunge Gus Miftah ki ming dietoke rondo. Ha Gus kok dietoke rondo pripun? Ayo kene Gus masa etok lungsuran kan ngono. Tor nek rabi kuwi ya santri kapyak tak live streaming. Nek di bojo santri. Tor ya genah sip lah. Pokoke nek live streaming ya sip kuwi karo Gus Najib. Sik guys. Oh nek kene guys rasida. Tor ya nek live karo Gus Najib ki ya ditonton kaya TV nasional. Nek Gus Najib independen rabiro santri krapyak. Tenane Gus, tenan. Tor nek rabi ki goleke dalan rejeki, siji dalan rejeki, nomor 2 dalan barokah. Tor nek live karo Gus Najib ki ya sip bayaran. Bayaran ya termasuk ho. Tor nek live karo Gus Najib ki ya disponsori oleh skincare sarung mangga mbok menawa tekan kene live streamingku. Tor nek live streaming karo Gus Najib ki ya seluruh Indonesia bahkan seluruh Asia. Tor sisok Habib Syah ning gone HDWL jangan lupa mangkat. Ngopo? Lip Yuson ayo kuwi. Tor nek live karo Gus Najib ki ya sip live streaming. Soale kucinge wis kurang aman lak garek lan ganggu. Tor ya sip kuwi live streaming. Bersama Gus Najib durasine manut. Tor nek live karo Gus Najib ki ya iso ngedeke majelisan sholawatan kuwi. Tor ya sip kuwi nek live karo Gus Najib. Live karo Gus Najib sip tekan Pulau Kalimantan, Banjarbaru, Banjarmasin.
pokoke sip kuwi. Live karo Gus Tajib. Tar ya nek sisa pengajian ki ya sip kuwi pengajian Habib Syah bar kuwi Az-Zahir ning Imogiri. Ya ning pas kuwi lho guys, aku ning Japitu menyang. Japitu Pucung, tar ya sip kuwi nek menyang majelisan sip kuwi. Live karo Gus Tajib. Pokoke iki nek ti sponsori Pertamina sip kuwi. Live Gus, nggih. Tar nek ti ya sesuk nek didit iso nggo ning Blitar. Lekon hasile lekon live. Insyaallah nek didit. Tar nek ning Blitar ki ya sip kuwi. Ketemu ST Ucat nge-live terus. Ya men ti sponsor apa laris pokoke iki ya mlebu TV. Ning ora Jogja TV, engko TV lokal. Tar ya sip kuwi nek live karo Gus Tajib. Penak bayaran. Oke. Kene sesuk majelisan ning gone Pak Aji Dalwari almarhum. Live streaming harus santai-santai. Apa meneh ngombe sponsore kopi kapal api seger. Tar nek majelisan ki ya termasuke golek wong ayu. Jejer linggo jejer ngono guys. Nek ning kene tik worke, nek ning Kalimantan ora tik worke. Kudune tik pisah, lanang putra putri pisah. Dadine tawon. Beda nek karo Paseban. Latih umumke nganggo mic. Tar nek live karo Gus Tajib ya sip kuwi. Kaya tribun menghadirkan lokal untuk Indonesia kuwi. Tar nek live ngene iki ya suwi tekan subuh. Ora tekan subuh engko dele tengkas tik ces meneh ndak entek batune. Tar nek live karo Gus Tajib ki ya sip tergantunge kaya ST Ucat ya live terus. Ya jangan lupa di subscribe guys. Ayo nyawel-nyawel kita sepilin biar live kita sip kuwi. Ya live YouTube, live TikTok. TikTok urung kena nggo live. Nek kena nggo live mesti etok duit gini. Tar nek live karo Gus Tajib ki ya sip bayaran. Tar ya sip kuwi lho guys. Live majelisan. Ya nek Gus Tajib ki senengane majelisan segleb. Nek dandutan boten segleb. Dadine nek ana cewek ayu kok tik tari kon linggo kene kebak ya linggo mapan. Wis. Jan awal cewek ayu Pak D pas ning gone Soimah. Iya, 6 jam pokoke. Ya lali je. Anggele wong Kulon Progo ngono. Lah ya. Cerak bandara kono paling
Ya betul. Pokoknya nek live karo Gus Tajib ki ya 6 jam. Semangat pokoknya. Tar ya beres pokoknya sisa bayaran iso kena nggone kita. Kok bayaran Gus? Oh ya live ngene iki ya bayaran sih. Tar ya sisa hadirinah pengajian ngendi kowe? Akbar. Nek minggu paing wis arep mulai. Sisa live streaming bersama Gus Ana Mustajib Channel ya sponsore bakso mae soimah tuman pasti lezat. Lezat apa meneh nek gratisan. Tuman meneh to. Toro nek live hari ini ki ya sip tening. Pokoke live karo Gus Tajib. Engko tembunge Gus Miftah dietokke rondo jebulena berkat sholawat jodoh kupapat ngono. Tol nek live kali ini ya sip bayaran tol kelingan pas ning gone Soimah. Barane ngiling-iling gone Mbak Yune Abdul. Alah sapa Yaya apa? Rasate omong-omongke yo. Sing penting live karo Gus Tajib. Sip bayaran. Oke guys, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.